Halo sedulur kabeh, sugeng rawu ing saluran paling seger warta. Dina iki, aku pangandani warta paling anyar saka kelompok 2, yaiku Naza, Azril, Nuroman, Yusuf, Gilang, lan Marcelino. Kowe kabeh ngerti, urip iku kadang akeh misterine. Nah, warta kapisan kita dina iki saka jagat teknologi. Apple lagi-lagi ngetok na iPhone paling anyar, iPhone 15. Gawe iki duweni fitur-fitur canggih koyo kamera sing luwih apik, batere sing luwih awet, lan desain sing luwih ciut. Yen kowe kepengin nganyar kegawaimu, saiki wayahe sing pas. Warta kapindo, ayo ngomong babagan olahraga. Tim bal-balan lokal kita, Arema FC, menang apik banget ing pertandingan sing seru. Gol pungkasan sing dicekel Yusuf ing menit-menit pungkasan dadeke penonton pada gemuruh. Salut kanggo kabeh pemain lan pelatih. Saiki, ayo ngomong babagan lingkungan. Ing desa kita, ana inisiatif anyar kanggo ngurangi sampah plastik. Kabeh warga pada gelem ngurangi plastik lan ngolah maneh dadi barang sing bermanfaat, supaya lingkungan kita tetap resik lan sehat. Ayo, kabeh pada melu lan dukung inisiatif iki. Pungkasan, ayo ngomong babagan budaya. Tanggal 25 Oktober ngarep bakal ana Festival Budaya Jawa ing alun-alun desa. Bakal ana pagelaran wayang, tari-tarian tradisional, lan bazar panganan khas Jawa. Iki kesempatan sing apik kanggo ngumpul lan ngenal kebudaya Jawa marang generasi enom. Matur nuwun sing wis nonton video iki. Yen kowe seneng warta iki, ojo lali mencet tombol like lan subscribe kanggo oleh warta-warta anyar. Nganti ketemu maneh ing video sabanjure. Salam anget, saka kelompok 2.